tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot. Ngaya tenan. Kupinge. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk, kowe lha kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to? Nggih. Kaya sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Ngaya tenan. Kupinge. Ya meng membuktikan bahwa tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot. Sinden kok mesti wangsulan karo wis gek kuwi. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki ndi to? Iki ndi apa? Ngomar ya ana to. Bahwa tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot. Sinden kok mesti wangsulan karo wis gek gubuk asmara wis kulino turu nang gubuk to wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa Mbak Congpe mau ya entuk. Hah? Congpe. Oh. Iya, Compe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Ah, desane we kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngaya tenan. Kupinge. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk, kowe lha kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to? Nggih. Ya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Kaya sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Sritenan nang tasih tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki sik ngono. Iki ndi to? Iki ndi apa? Ngomar ya ana to? Oh, wis entek ape yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah. Wis ya. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Mendonong matane. Wis urung. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Mendonong matane. Wis urung. Wis urung ramen-ramen lho weh. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diem-diem apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus kowe nek pengen bayaran sesuk rasa mulih ndelok TV bareng karo aku. Jangan mengkon delok TV. Lah nek wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek meng TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sinden-sinden liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe ning rasa ngerti sinden ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya ngono? tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, ora usah kuwatir. Nggih, tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit, mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih.
Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Takonono. Pengen do ra wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindet kecemplung neraka. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Benake apa? Ming areng ngadeg kok dadak benake gendeng ki ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Aduh. Napa? Ayo gek engko madheprana kok ngetki aku, Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbok menawa ya pengen mengucapkan Ngucapkan apa? sama Pak Bupati. Sapa sih kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep nyinden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan ora. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marahi ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarahi. Lah aku ya foto apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tuwa ora ngono. Ora ngelingi nek tuwa. Sapa? Jenengan kuwi? Maksude piye? Ora ngelingi nek tuwa isih sok gaya. Lah aku ki isih sok aleman. Nah aku nek aku isih enom nek aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu mlocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to. Wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh, iya, Cungpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane kowe kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngaya tenang. Kupinge. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Iya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Mbok yo sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu, tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek ape yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen jaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendono matane wis durung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Urung ramen-ramen lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diem-diem apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. Jangan aku mengkon delok TV. Lah rak wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek meng TV. Rak cilik. TV kok 7 in.
Monggo keluargane wong enem nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sindhen liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe ning rasa ngerti sindhen ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya ngono? tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya, tanggung jawab. Ora usah kuwatir. Tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit. Mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Ya, Takonono. Pengen do ra wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindet kecemplung neraka kowe. Apa-apa kok kecemplung neraka? Neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning Ya. aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM-e ra nyampe. Oh, Kok iso? kok iso? Wo lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ini? Tumbas. Oh, to ya kowe. Robakule dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah, iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono. Kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Isin aku ngantian. Apa krungu, Pak? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong petok ki aku isin. Adus yo, kludet. Aduh, ciduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong Nek aku. senenge hotel apik ki ra krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Glodak ngono kuwi. Aduh, ciduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu. Terus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Tiba. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi Tak kae? kira kalonge. Kalong Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusak ora mabur-mabur. Bul kathok. ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi raudan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur mongko tak
Ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku cah blobolomo lembah manah anda pasor ya. Iya. Tak omongke lho, ya go yang ngerti lho. Apa? Wing semyen ke mutan. Neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya meng 3 ae. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Iya. Aku ngene Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Ah tonton dhewe. Ya iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ah. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang Potongane ngene DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, ngene DG lho, Pak. Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing gubuk asmara. Ya. Neno. Mangga, yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen
mlung. Dibake dangdut ya, Mak. Iya. Nenone, mangga. Catetan sajroning ati. Den kowe nek ra iso nggawa kendang sing apik mbok rasah dijak. Lah iya. Soale kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Ah, mulane ya lek dong nabuhi kok ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau ndi? Getak tulung. Jreng, jreng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ayo mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca Nyuwun dipun tabuhi. Dipun tabuhi Ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Apa toh? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Ngapa? Kowe pengen karo aku piye, Nang? Wegah? Oh, kuwi. Madhan nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku mung melu dalange yo. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng sae ora sida apik. Kan melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi, apa ora kuwi aku wis dunake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Mbok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane
ngekeki Betari Durga kaya ngono. Ngono dijaluk ora dikekke mendaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Ayo terus ke. Aku galo nek gentak dondong. Ya wis. Sing apik. Ya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Ya. Ya. Catetan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat tangan. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Ora sida takum lho iki. Lho, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, Sritenan mangga, iya. Catetan sakjroning ati. Datang saya merati. Aku kowe dadi pergelaran ning gubuk asmara. Denko njaluk topake toko. Kamu suka juga sama saya? Ketoke kok do karo aku do kaya ngopo? Aku soalnya ya wiwi nek disang saka kadoan ya ayu tenan. Iya. Ayo, Po. Ayu nek nyandang Jawa. Nek Piye, nyandang. Kae do omong apa? Aja tak turuti omongane Wiyaga kok. Omongane Wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kon ora dundak nunung ya tetemuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sisuk. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sing dene ya seneng nek kowe dipaiko. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki kan menggari des. Ayo aja, lengenmu kaya kempal e. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane langsung. tok kurokke sithik to. Lek ngurake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh ana ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam satu bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalangi. Mangke. Mangga. Har katakong Wo. kong. Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Iya. Heeh, ning sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu. Heeh. Har katakong kong. Oh. Kong. Oh, iki wis, heeh. Kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Iya. Jejere iki. Ya, kutut saka Yoja iki, Nak. Ya, saka Kulon Praga. Heeh, ya. Mangga, Mbak. Ngandel ora. Hayo, Ngopo? Nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya, seru ora Kamarem. apa-apa. Terus coba ya apa? Katakong Wah, nggo lomba jos. kong. Sip. Ya. Cukup. Yo, jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? Apa? Gede banget e. Muni blekok ngono enak. Iya. Wetu ya. Ya.
Utut kok. Piye to? Ora apa-apa, utut kok semono nek plangkringane ora glugu ora kuat. Iya. Wah. Kata kong. Ya. Kong. Wah, utut aleman. Ya. Ora apa-apa, utut tengkoke dhewe-dhewe. Cecere. Ya. Ya. Gagak udu. Utut kok ireng. Ayo. Kata kong. Kong. Ya. Kong. Sip. Ya, yo jejer. Yo jejer iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep utut kok ya. Utut Jawa iki cilik ning suarane jos. Utut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Ur kata kong. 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 Kong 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 kong. Iki utut blesteran ro asu. Ha. Kong nek jenengke kong. Jejere, ya. Oh, iki utut. Kong. Kong. Ya. Kong. Wo. Kong. Wes. Kok arep modar iki no. Ya wis ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Neno. Munda. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Ya, monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Ala monggo. Monggo, monggo. Mangga mangga neno midanget ing kangse sugeng lenggahipun para tamu. Ya, mangga dilebokke. Ya, ya. Mlebu nang gendring. Heeh. Neno. Ya. Sare ya bebek ketut manggung jaluk ngombe. Riciane
volumenya ditambahi gender rebab gender rebab siter gambang sentrem ya men krasa ya Mak. Ya Mbak Ayu. Ngrungokke kutut manggung ya kudu sabar. Mergo mundak mandek dadine suwi. Ha iya. Rata
matur sembah nuwun. Ya, pamununan saka Magetan. Nya sawerane Mbak Ayu. Ya, ditampani wis ngadeg ning kono. Ya, matur nuwun. Ya, mblonyo sikile. Ya, nek kesel ya, Mak. Iya, nurang nganggo joget ming ngejejer tok. Ya ning ora apa-apa. Ming kari rong lagu nok. Ya. Apa podang kuning karo gubuk asmara. Ya. Sing diaturke, ayo Mbak Lia. Ya, sing saka Magetan. Iki yo anu no, apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Kader PDI Perjuangan. Oh iya. Monggo. Nggih, pripun Mbak Limbo? Napa? Pripun? Dawuh. Dipun supados ngaturaken tetembangan milih salah setunggal. Napa gubuk asmara napa podang kuning? Ya. Nggih. Napa, Pak? Podang kuning. Podang kuning. Nggih, Ya. kula nggih nyun sewu nderek dedonga Mbak Limbo bicange. Mugi-mugi pilkada mangke saged lancar, menang, sukses nggih. Amin. Bapak Oni sekalian Bapak Anto, amin. Nggih, wah jan. Iya. Monggo dipun aturaken ya. Podang kuning. Ya. Neno. Napa? Langsung. Napa? Langsung langgam. Langsung langgam napa dibawani riyen? Oh, senes kula lho, Mbak. Iya, para lenggah bawa lho. Nggih niki kalih ngepek. Mboten napa-napa. Ajeng ngepek sinten? Ya. Nadyan wujud temung paksi Nadyan wujude mung peksi. Agawe akawita lini rada serak suarane. Lah kuwi nek nang Yoja tambane gampang. Wedang uwuh. Oh. Tenan niku wonten teng daerah Imogiri mang tumbas wedang uwuh. Ning nek entek ya dadak nyaponi sik. Ha iya. Dadak nyaponi piye? Goleke uwuh sik. Gawe wedang. Plastik. Pada rokok. Iya. kula pengen jenengan tambani jane. Napa? Mboten iso kula wis ora iso dadi wis. Iya. Ampun anu ora iso nambani napa-napa kula. Lho berarti kalah kalih Mas Nanang mau. Mas Nanang sapa? Niki Pak, Mas sinten Pak? Ah nggih Mas Nanang sing ora weruh niku to. Dan niku saged nambani wae sajare. Oh niku mung canggleleng kok niku ora. Iya, kok nambani tenan ya grayaan tenan. Sing loro nggon sirah ning ngemek-ngemek tekan dindi niku. Lho, sing kathah menika nggih anu lho. Napa? Tunanetra ngoten saged mijet napa ngoten niku. Kula wis iso. Rasa tunanetra kula wae mahir nek kon mijet. Mbok perkara mari napa ora niku mbuh. Iya. Halus manis ternak ati Neno wis suwi kula golek isi podang jenar neno ipo bunga hengatiku
neno nyanding bisa dadi tombo ya esuk awan monggo Mbak Aprilia esuk awan ning omah wis ora krasa Ritenan nang pasir